Tak enteni rondone nganti tekan sprene, Cuk. Lah, kok ngenteni rondoku ki piye to sampean ki? Ya ora apa-apa. Kowe lah seneng karo Eko Darkemen. Lha ya aku senenge tresnane ning Mas Eko Darkemen mbok nganti tekan aku sesuk akhir hayatku. Sak liyane kono Tekan aku mati ya ning Hah? Sak liyane kono ya aku ya seneng. Sak liyane kono. Lah iya sak liyane Darkemen. Lah ngomong aku ya seneng ya ning kuwi kok. Ah, wes aku arep balik Mas Eko Darkemen. Oh, ditenek aku. Rasane seneng koyo ngene to mau kok iso dadi. Pangga? Ayo wis iki jeneng. Iya to. Sampeyan iki mbok lamun kuwi. Ayo carane ki yo. Carane kepiye? Carane wong seneng iki ta. Aku ning mburi kono sampeyan kok semang dadak nyaki kok kono iki nyaki sapa? Karena yo carane lah ya wong seneng ya. Sampeyan iki nek seneng iki yo seneng tenan. Kok sandak kelingak-kelinguk delok wong wedok rono rene. Dadak merowong nek merowong kepengin awak dhewe. Yo bahan. Seingin itu kan. Iya. Makane iki. Nah, Sampeyan ki sampeyan ki tenang-tenang tresno karo aku to. lah yo seneng tenang kok. Sampeyan yo kok. sampeyan mira wis ngomong karo Yo. aku. Sesuk kuwi ade bakal dadi bojone sama wis ngomong aku. Ning sama ora isin aku ki rondo. Karo ndok kira wis biyen. Anakku Ora gede lho. Oh, anakku ora masalah. Ning sampeyan sesuk bakal bisa nresnani anakku. Lahir batin yo aku nek seneng karo kowe, yo seneng karo wong tuamu, karo anakmu, Tenan lho Pak. karo sedulurmu. Aja ngapusi aku. Ndak aku Clara nanti aku dadi guru meneh ora sida lemu. Monggo sakwene iki aku wis kawin sampeyan iki, aku lemu lho kan, mergo pikiran seneng. Bunga sing saben dina ki aku mbayangake sesuk yen aku karo sampeyan wis dadi bojone, saben dina renteng untung gegandengan ngono kae to, Kak. Ngene aku ora bakal arep ngalani atimu ora. Tenan lho, Kak. Alah demi Allah. Sik Ora. ngene. Ye. Ya sampeyan kok seneng tenan karo aku kuwi. Sampeyan wis ngomong karo wong tuamu. Kowe lah ya wis kok ya. Wis ngomong nek aku ki seneng karo si Suti ae. Wong tuaku ya setuju. Senajan kowe iki rondo. Nek sampeyan yo ngomong to kan aku Lah yo ngomong. blok. Kok Sampeyan ora bloko ki. Nek ora bloko, ya Oh ya wis dadi bojone lho aku diucek-ucek karo wong tuamu. Aja nganti wong tuamu iki getun mergo dia anak mantu kok rondo anak siji ya kuwi. Yo yo kan. Aku ora Padha seneng wae kuwi. sampeyan kuwi angge-angge ora Nah. ngomong, ora melu gawe melu ngomong yo kan. Nah iya. Saiki Ayo teman. tenan iki. Baik. Saiki sampeyan nek tanya seneng aku mbok Iya. kepo sampeyan. Koyo ngono to tresnane sampeyan karo aku. Anu suara iki Oh, ora mergo suarane sing apik kok elek, ning wujude katresnan wis sing tak rasakake. Ngono kan. Ayo, gek nang. Aku wis lak rasa sabar Ya. ngomongake. yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak goleren ora Jene yo apik suarane sampeyan. suarane ora apik aku Apik. dadi Sampeyan. iya isin ngono. Neng cepak tulisan warna apa tanda isi sayang jenenge kubuk asmara biyen kae tak nggo andem tresna tanpa pantal tanpa Mas Eko Darkemen. Piye to sampean kok kaya ngono ki lho karo iki Mbak Yu sapa iki?
Apa tadi? Ora aku ketok tua. Mengko dhisik kang iki sapa? Iki si anu. Gek sampean iki ngapusi aku. Wegah aku. Seto, aku tak omong sik. Iki si Ika. Ika. Terus iki sapa iki? Mas, Sampean iki? Ika. aku ikan. Lah terus sampean kok goleki calon bojoku ki ngapa? Loh, ya aja ngono. Aku karo Mas Eko Dargemen iki urung dadi bojo ning aku ki ket biyen wis suwe anggone pacaran karo Mas Eko Dargemen. Aku rasa aku sih aku mah aku. Aja ngono to. Iki aku karo Mas Eko Dargemen ki koyo bojoan. Mah aku kan mah aku. Wis tau kok yo. Bisa nih. Wis kono. Wis piye to? Oh, aku bolak-balik kok bisa lho koyo bojone kok pisan piye to? Ini aku ngerti ya. Temu aku. Lah jatuh. Aku rasa aku wis ora srek atiku. Lah piye to Mas? Bagi kok iso karo iki piye? Lah yo karo Aku sih aku lho Kang Eko ki. Bakale mesti duwe anake oke. Lah nek ora wis tuwa. Saiki ngene, Iya. aku tak urusan Lucu kowe. jan koyo Aku wis kepiye wis ngomong to. Aku iki jan wis tuwa. Lah ngopo kok Aki saiki lari ngomong? Aki saiki lagi ngomong nek aku tuwa. Loh, ngene saiki. Bener, iki Dimas iki adik iki mau. Nek umur lagi 35, aku Iya. 47. Heeh. Nek aku umur nek kaya umur 30 kok. Aku ya iso meteng. Durung Lah, karuan. Loh, ada jajan apa piye? Ini. Kowe sampean lho, nek seneng nek tenan-tenan arep duwe anak. Lah ya aku tok tengi tenan wis iso meteng kok. Gusti Allah, ora ngono. Kowe ya aja muni aja karuan. Kabeh iki iso diatur. Wong aku ya bar wae meteng kok. Wis Ya, saiki. karo iki. Saiki sampean ngene bae. Aku takon karo sampean, sampean iki dadi wong lanang kuwi sing duwe patokan. Yen iya yo iya, yen ora yo ora. Mergane wong sing dituku kuwi omongane. Sampeyan janjeni aku nembung nang wong tuaku. Jadi sana bulung duwe pacaran. Kok sampeyan disusul karo wong wedok? Piye to Mas, sampean iki lho. Aku Dewa ning asmara. wis ora kan. Ketika ulo angonku lapot tresno datan kendat saking coba tak rewangi tak pateni Aja gede aku. laire tresno kan suci. Wis Mas, saiki aku kepiye kan? Aku tak bali wae. aku tresno Aku bali wae kan. nanti tekan waktu aku rapat kan lali kan Mas. Nek kowe arep kebojoan larang adik ki mau aku bakalan muka kowe bahagia yo Mas. Nanging nek kowe nganti dadi bojone tak tunggu dudamu Mas. Gas. Aku njatno. Wis. Aku sing kleru. Aku sing luput iki mergo aku sing ora dong. Ya Allah ya. Aku bakal ngapura karo kowe. Kak. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Marina Entertainment. Oke.